nganggo iki Arturo jajal nomormu sematno kayak kuwi ngono matane nggonku fotoku lho cuk ya dienggo ngono kuwi asu ancen fotoku ya dienggo kayak ngono kuwi kelakuane demit-demit iku heran aku motivasi ini itu loh ngono kuwi golek follower mari ngono kok akune didol ngono tak ancan golek nganu dhuwit iku ki robot niku sleep out apa itu tuh mati izo bener jam bener pi layak no tak follow aku Tinder po lah iya kowe ana sapa-sapa mbok poloni ning kerenek wong promo ramean sore mau lah iki lho lagi munggah kok iki mempeng golek duit iki ya cah ya iki ya senengane live ning house apa iki nyanyi atilah bubrah suaraku apa iki gak ya sing senengane live ning aku gak pernah live ning ndi selain ning kene iya to wong iki ora tau live aneh-aneh aku penjaluk di gapuk mbokku mbokku mendino masamu dadi anu kok apa iki jenenge ketua pengajian lho mbokmu galak tuh lho rak trimo galak pol-polan di satpam jadi LC ditekek mbokku iki live ngene iki bae tak blokir kok masih oreti diomongi wong-wong gak gagas wong nek ngomong lek aku wis gak digagas lek ipah limang seminggu toh wi lek ngamuk lokasi ngawi ya ngono kuwi ancane mboke lurus anake menggo ya iya piye apa sayang Excel payah terima kasih bisa tipis-tipis pantes sih kon dadi iklan iya kadane nggon miku kan gede Ngawi Jawa Timur ya dek ya apa umur piro mbak 23 toh Embung til mah enek malaikat lho engko malaikat kan ngapa kowe wi 23 mbahmu makasih Mas Imam silminya rondo apa janda mbak taek cacai gayane tekok rondo kok bojone wong apa iki sementinge ora masalah ngono wis sik sementinge wong iki gelem ambek kowe sik ngono lho cah urung-urung wis ditekoki rondo bojone wong sangger perawan sangger rondo sementing gelem kabek kowe sik urung-urung wis ngono nek lemah mimian meno wi heran aku gayane tekok-tekok orang karuan wonge bojone wong orang karuan nek gelem mbek kowe lho Rijal suwon mutil ya Allah loro kok kon ngemut ani-ani anak-anak ini ganal-ganul ini